Wong kula niku gadah kanca Cina sing kemah wonten wuh. Suwun ngira kawan mergo sowan kemeh diterima dengan tangan terbuka. Orang mau ngono tok, meh pamitan ra oleh. Rumah sane khusus ki ambake. Padahal ki padahal kiai meh mung ngono niku anggen ora tamu dindeg ame sak pun pamitan angel gak karuan dengan kiai meh. Lha kok ngono seneng tamu niku tok mau sampean pun mbak angel nirune. Wong kok seneng tamu. Tamu padahal ngrepoti lho. Wong Gus Mbak mau mboten kurang ditamoni ya. Lha men tak koyo ya wonten tiyang ngene sik urip. Kula dilapori santri kula mboten cepet. Lajeng sowan teng kraya mboten nangsal. Lho, kenapa gak oleh? Ya pokoke mboten purun. Muateng aja kuwi. Jeneng galak ngene ta. Lagi ya ini mahmud betul menolak kamu ya. Kalau kata-kata ya Allah, wong mon mbok duwe sakit sithik mek iki mahmud. Lah nemoni tamu jam-jam.